Latihan nah, tak ngarit sih. Ngono kuwi kok men. Wis apal kok ngono kok nyatetake yo. Nyong meneh sing kena. Nyanyi apa berarti? Selicu. Judulnya lagu Selenco, nyanyinya Selenco. Ngono ke sing ngiping rame kan. Ngibingi bapaknya ta? Nang YouTube tak ono to. Ngibingi bapaknya ta kuwi. Adi sawer pura ta? Sawer balik lagi. Kenang apa ya? Ini sawer balik ke duit. Kan mau baruk lho. Aku kok orang nyanyi ta? Ampun acara. Oke, lomba RT. Jadi pembawa acara kira kena nyanyi. Nah, dia konsep iki begini ge. Sing warga. Warga. Nek remaja enten kuwi. Kelas aku.